Iki status yo foto nang ngendi yo karo pacare. Apa biyen iki tuku HP urunan to yo. Gumun aku karo cah-cah jaman saiki. Sidik-sidik ayang. Engko nek ora semangat ayang jermletre ya. Apa meneh iki? Lemes besti dak disuruh makan sama ayam. Ayam apa ayang iki? Aduh. Nah, iki ana apa meneh iki? Akhirnya lulus ujian. Makasih ayang sudah nemenin aku dari nol. Wes. Nemeni dari nol mbakmu kiper kuwi. Lah wong tuamu sing rekoso ning ra gati sekolah ora mbok pikir. Aduh. Wah. Ngopo? Niki pripun, Mbah? Kula nyuwun pencerane. Ayang kula niku malah dolan karo cowok liya, Mbah. Pripun? Alah, nek kira-kira cah reca nae. Kok dicolokke to, Mbah? Mbah. Alah, manut aku. Aman-aman. Cah lanang kok ringkih. Siap, Jenderal. Karo Jenderal kudu manut, wis pokoke bakoh ora ringkih karo ayang, Mbah. Kowe tumen solikin ora? Sedina wae ora rene. Solikin putune jenengan niku? Heeh. Solikin iki biasane nak poso-poso ngeten iki sabone turut sumur niku, Mbah. Ah, kok kaya mentok sapa bocah. Nggih niku bocah Solikin to. Heeh. Sing tiange glidik. Heeh. Kulite rodok kaya sawu mateng niku. Sabone nak poso niku tut banyon men, sumur-sumur padasan ngeten. Coba celokno. Takon rene lan godhoke wedang. Oh, nggih ajeng dibuka mengke. Iya nung yen poso. Oh, nggih. Takon buka. Oh, nggih, Mbah. Nggih pun kula celok rene nggih, Mbah. Ya. Sih, Mbah. Enten duwite mboten, Mbah. Nak enten duwite nggih jalan, nak mboten enten duwite nggih ngapunten. Saiki kok nganggo duwit to, Le? Nggih niki usume duwit, Mbah. Oh, ngati-ati kowe nek kowe. Oh, lha pripun, Mbah? Oh, aja. Oh, nggih. Wong boleh jujur ngono lho. Nggih. Nggih niki kula jujur, Mbah. Kula niku ajeng mlampah mriku nggih betah mane. Tapi sik kula jujur nyuwun enten artone mboten nek nek enten artone nggih jalan. Ya, sing jujur ya. Oh, nggih. Iki wae matur suwun. Lah nek enten artone ngeten masuk nggih. Wow. Aduh, celukirin, Mbah. Cepat. Ora tenan to. Sobone mesti gur neng sumur nek Solikin poso iki. Sangare cah. Push up nganggo jari. Ya iya no. Golek mbahmu lho. Kon godhoke wedang. Ya Mas tak rap sik. Ono gak cepet, lak muring-muring mbahmu. Gin, poso kok raup sedina ping 17 lho, Jan. Ya iya no, banjak gerak. Ya Mas.
Hati-hati kesandung. Kesandung apa, Mas? Kesandung masa lalu. Mayan. Mbah pesange. Dicek dilingin oleh. Kanan. Wis menae yo, Mbah. Ya. Wis nuwangatan, Cek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, setan. Ya, Mbah, tunjuk. Keren. Mesti arep nyumat udut. Angger buka kok mesti nyumat udut, Cek, Mbah. Mbak dijaga kesehatan iki. Lakon piye? Nah, diganti kurma. Lesat lho iki. Bergizi. Yo, tak cobane le. Leh. Apa, Mbah? Wis tak coba bola bali, ora yo ngurup. Loh. Loh, Leh. Loh, ora ngurup. Adoh, Mbah, Mbah. Udono kuwi kancape. Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.